Gaya masih ini masih tekan jadi kayu urung dipucu mbak nan Hei, tayo, tayo. Yo. Pakmu. Lah ngopo ditukokne baksomu? Ngenteni aku. Tuku es tok. Mas, Enak. Gak nggowo. Ya wis bar cukur nok. Itu. Lha wis bar cukur model piye ngene? Cukur model piye? oh nggih lah mau kecele Sing nyukur sapa di? Sing ngarane taklak-taklik ngono. Oh iya. Engko. Oh, apa emak? Engko bar ngene. Ya. Bar ngene. Yang mana lo? Apa iya Mas? Iya Om. Yo mau ngono wae. Mbak No. jadi Nyeluke dadi No Seno. Celuk No Seno.